lho Bu iki cara ditimbang lomboke rong enek seprapat. Asik to niku 2000 nandah no ping aku ya gelem lho Bu kok. Nah, matur suwun Ibu. Iki Mas apa iki, Mang? Mas siapa Mas? Mas Lan. Oh kakak saja ya, kakak Lan uangnya banyak sekali habis ngepet dari mana Kak Lan? Oh juaran pisang, ini juga bos pisang ya. Ini dilanjut kembali monggo Mas. Sabda
muni santo bu kok sok karek loro dadi medun bareng. Lah iki Kakak Lan juga masih banyak loh Kak. Iki jek iki gongbar kok. Nah. Sabda sampun, terima kasih kembali.